Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan ini insyaallah saya akan melanjutkan pembacaan kitab Wasyatul Mustafa. Semoga ini bisa bermanfaat untuk sahabat semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila habibina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi annallaha ya'ni darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwanihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah ila ruhi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Faslun ay hadza utawi kila fasal suci fil wudu'i in dalam nerangkan wudu wa sholati lan salat. Qala Dawud sapa an-nabiyyu kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Alaihi kumuga tetep ing atase kanjeng Nabi as-salatu utawi rahmat ta'atim wa salamun dan keselamatan. Ya Aliyu ya Ali istaqsi ngatogna sapa sira isbaghal wudu'i ing nyempurnakan wudu. Fa innahu maka satune isbaghal wudu iku syatrul imani separohe iman. Fa idza tawadda'ta maka ing dalem nalikane wudu sapa sira fala tusrif maka aja leluwihan sapa sira fil ma'i ing dalem banyu. Fa idza faragta maka ing dalem nalikane wis rampung sapa sira min tuhrin saking sesuci faqra maka maca sapa sira ing ayat inna anzalnahu fi lailatul qadr min ba'di ghusl qadamaini saking sawise basuh lamakan loro asyra marratin kelawan 10 ambalan. Yufarriju maka ngilangaken sapa Allah Gusti Allah maka ing susah sira. Ya Ali idza faragta ing dalem nalikane wis rampung sapa sira minat taharati saking sesuci. Fakhudh maka ngalaba sapa sira ma'an ing banyu wamsah lan ngusapa sapa sira biyadaika kelawan tangan loro sira raqabataka ing gulune sira. Wakulan ngucapa sapa sira ing subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Subhanaka maha suci Tuhan Allahumma tu Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan asyhadu nakseni sapa ingsun an ing satune kelakuan iku la ilaha arana pangeran kang wajib dan sembah iku maujud illa angka angin Tuhan wahdaka hale suwijine Tuhan la syarika arana kang nyeputani iku maujud laka kadue Tuhan astaghfiruka nyuwun ngapura sapa ingsun wa atubu lan taubat sapa ingsun ilaika maring Tuhan. Tumangdur mangka kari-kari ningali sapa sira ilal ardi maring bumi makulan ngucap sapa sira ing asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asyhadu naksene sapa ingsun anna Muhammadan ing satune kanjeng Nabi Muhammad iku abduka kawula Tuhan wa rasuluka lan utusane Tuhan. Fa inaman maka satune wong kala kang ngucap sapa man hadza ing iki afal hadza ing iki doa Ghafaro maka ngapura sapa Allahu Gusti Allah lagu kadue man kula saghiratin ing saben-saben dosa cilik wa kabiratin lan saben-saben dosa gede. Ya Ali innal malaikata satuhune malaikat iku yastaghfiruna nyuwunaken ngapura sapa malaikat lil insani kadue manusa madama ing dalam salagine langgeng sapa insan ala taharatin ing atase suci. Walam yahdas lan durung hadas sapa insan. Ya Ali man utai sapa wong iku irtasala lamun adus sapa man yaumal jum'ati dalam dina Jumat wa faru maka ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maring man ma ing barang bainal jum'ati atau ma ing dosa bainal jum'ati kang tetep ing dalam antaran Jumat ila Jum'ati tumeka maring Jumat kang weneh wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah zalika ing mukon irtasala yaumal jum'at fi thawaban ing ganjaran fi qabri ing dalam kuburane man wa thaqulan lan abad apa thawab ala mizanihi ing atase timbangane man
Ya aliyu alaika bisiwaki fafihi arba'atun wa ishruna fadilatan wallahu a'lam bisawab. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.